Ya. Saya ganti Mbak Min, Mbak Apri musiknya dionekke. Ya support musik. Yo, koyo apa. Coba sing saka kurung ceper Klaten. Mau banyu masak saiki banyu biru. Dian yo. Support musik ayo Mas. Kapelo musik budaya Indonesia. Atase musik karo gamelan lagi ketemu pisan iso kompak yo. Endi? Hah? Gamelane mboten munggah kok. Oh, ora muni to? Oh, tak kira nang nangin gamelan jebule iki. Sunapu malah datutut. Panjenengan dudu rombongan. Ana sing cidra. Sapa? Iki lho, Sidan ngenteni kon ngadeg iki Ngopo? iso nglumpuk ning tengah kene. Susune. Heeh. Pak Chandra mau kok kuyang nganggo ngene-ngene barang ya, Pak. Tarian. Nganggo ngene terus nganggo ngendok ngene, ngendok ngono barang mau. Aku jane ya isane kan aku wis menjelang menopause dadi tak eman awakku. Alah. Menjelang menopause apa wedi nek mbledhos. Tak ngono malah. Nek ya pancen ora etok meri ya, Pak. Rezekine dhewe to, Pak. Wong kuwi ndek skill dhewe. Lah, kaya Apri suarane becik, kaya Nduk Chandra lembeksa ya apik. Lah terus kelebihanmu apa? Suaraku ya rapate apik ning kan pasuryanku menarik. Pasuryan. Lah apa? Mbok rai ngono pasuryan. Wajah lho. Angel lho Pak golek wong wedok pawakan bego ngono kuwi. Bego itu kan nggo keruk wedi lho, Pak. Lho, Mak, aku ora mengaku cantik lho, menarik. Oh, iya, Karena ada seorang wanita yang cantik secara fisik tapi dilihat membosankan dan tidak menarik. Betul. Ada wanita yang sebenarnya biasa, tapi kok mendampingi suaminya lho cekatan. Kuwi sing diarani aurat. Lah, aura. Aurat. Lho, Aura. nek wong pacaran, mbok menawa milih wong cantik, wong Cantik, pacaran lho. cantik. Tapi nek wong rumah tangga mesti goleki wong wedok sing menarik meskipun secara fisik tidak terlalu cantik. Lho. Lah nek wong wedoke model kowe ngono kuwi rak ya mesake bojomu. Lah ngopo? Sawengi betetet golek nggone apa petuk. Ora masalah gone petuk lho, Bri. Di masa musim penghujan ora ana fungsine to, Pak. Ngopo? Lah nek gendenge melorot le benake ya iso aku. Sing wong wedok kok penekan ning benek gendeng ki lho. Sini wong wedok energik kok ya. Ya. Pak, tujune lek men ki sesuk ra katut ning Cilacap ya. Kok sik jenenge kok Min ki sapa? Lah ya lek men. Mimin kok. Lah Lah ya kok kan sesuai ID card mau. Lah iki nek melu ning Cilacap sesuai ID card kok mosok jenenge Ibu Sukimin. Lah ya mun kok ya ora katut. Lah ya Suki. Lho, lah ya jenengmu ya Apri. Princess Aprilia. Ya, oh ya. Panut Wibisono. Panut Wibisono. Oh, alah nut. Dalemipun ngawen mriku. Pekerjaan yang asli? Bengkel. Oh, bengkel. Ajeng ngetapke ta panjenengan, Pak? Ya yang dia jeleh. Ning nyatane ya klangenane Pak Adi dalasan Ibu. Nggih ngaten. Sembah nuwun Pak Adi Benda. Nyun sewu, beliau-beliau yang hadir di sini nyun sewu. Besoknya calon-calon penghuni surga. Amin. Kenapa aku ora waton mung waton ngomong ning Pak, ngomong sing nganggo waton. Dasare apa, Pin? Ciri-ciri penghuni surga itu satu. Apa? Meskipun dalam kondisi diam, tapi dia tersenyum smiling face. Wah. Loh, smiling face. Rada Ibu dhuwur. dari tadi nyun sewu kudune kan Ibu matur nuwun nak ngono. Beliau sing Mbak Mimin, Mbak Apri matur nuwun. Wong awake dhewe iki kudune sing matur nuwun kula-kula dikai dhuwit kok malah panjenengan sing matur nuwun lho. Iya, iki kolak-walik. Lah nggih. Iya. Murah senyum beliau Murah pinunya. senyum. Terus? Nomor loro, atine resik. Nyatane ora bedak-bedake. Oh, Mimin iki kaya ngono, Mimin kabisane mung standar nih ya direngkuh. Itu. Loh, tidak membedakan. Betul. Sing nomor telu. Piyayine lomo. Lomo itu dermawan. Nyah-nyoh. Loh. Kan ana wong sugih mblegedu sama ladu ning cetil. Loh, tidak mau berbagi. Tapi beliau tidak masuk kategori Lah. itu, tapi masuk Tor ora kategori ujug-ujug lomo. maringi tok. Oh, tunjukkan karyamu. Kan lah nek ngekeki tok tanpa melakukan apapun kan kesane kita itu mung koyo dene dianggap remeh.
Ning karyamu tunjuknya Mas Garing kaya ngopo, Pak Kangko mayange piye, Mimin piye suarane. Lho beliau itu memberi tapi dengan karya. Apa ta Pak kok terus mangak iki? Mimin piye suarane? Suara kaya banyak lho. Kok banyak? Kanggone wong sing ra seneng ngece, wong ra seneng kok. Wong atine reget. Ning nek kanggone wong sing seneng atine kuwi suatu keindahan dunia. Kok seneng kepiye? Lah apa? Wong kowe iki membingungkan lelaki kok. Lho nyatane oke sing rena kok ya. Kuwi lek arep gunake piye? Lho bokong wis kaya Chandra to. Lho. Piye apa ora Pak? Apa? Damen. Sik wong wedok nggih gol damen lho. Kowe ora ning saya tahu. Nggih, Mas. Bahwasanya kamu tuh walau bagaimanapun juga ada nilai plusnya. Pak, ya timunmu kok jaga imbo ya, Pak. Apa? Rasa nangis. Rasa nangis. Gusti Gusti Allah. nangis sing metu banyune kuping lho. Maksudnya iki aku iki mongkok bangga berarti ya Gusti Allah kira bakal karo mbagi rezeki kanggo umate. Iya, Lho, bener. nek dicara didandani aku ya ora ayu. Betul. Suara ya ora madol. Kene nyatane kun fayakun Mimin dadi artis paling diperhitungkan 2022. Lho, nek Gusti Allah berkehendak ki Rungokno sapa to? Pak. Iki sing diarani Larismu ora bakal ngurangi rezekiku. Wah, kok metu lanang e. Larisnya Chandra ora bakal ngurangi rezekiku. Sukiman Jadi jangan khawatir, setiap yang bernyawa pasti punya rezeki. Sabar kok Prabu. Mas. Wah, boleh dewa. Kadang kan ono to Mas, misalnya Apri ngene, pamane jobku kok rada sepi ya, Mbak Mimin, apa aku disantet sinden kae pamane ngono kuwi, pamane disantet sinden kuwi Kuwi pamane praduga. praduga. Oh, jangan seperti itu, tidak pernah salah rezeki itu. Lho, mbok menawa agek disuda tapi tidak dalam bentuk uang. Lho, ditambahi bentuk kesehatan. Lho, ukurane ora mung duit, Pri. Lho. Iki bathok bolu isi telek. Bathok balu isi. Ngantar ke panglipur ya, Pak. Iya. ngangge musik nggih, Mak. Nggih oke. Petro. Siap, Mas. Gapero semangat ya, Cong. Nah. Sentir lenga potra. Iya. Loh, apa kuwi sing dipikir? Kok ora mangsa. Sapa kuwi? Sapa Pri? Wah. Apa, Pri? Pacarmu sing ngendi, Pri? Sentir ngopotra kuwi sing dipikir jebul gembol telo. Hati-hati lho, Pri. Ngapa? Rupamu ayu ki ya ngenyutke lho. Aku arep wujudku elek nek mung disenengi sing mung sak-sake kula ya wegah kok. Heeh. Mane-mane ayu kula to nek ngantek rusak. Kejaba nek dibayar lah gitu cerita. Hah? Kowe iki kok malah begenten kowe iki. Pengilonmu kurang jebar ka lho, sepion truk ka lho. Ayo Mas sendir lengopo. Sentir ngopotra, Kapero Group. Hehe. Hehe. Ya yo yeng. Tak kompak. Hehe. Masih bersama Gapero Musik Budaya saka Kurung Ceper Klaten. Warunge dibuka ditata sendok cangkire panas kebut-kebut nyamang tenan wedang rondene Manis-manis pelayane. Sendir lengopo sing dipikir gak ora mangsa. semane Bakule gawe yang awakku liriane duh aduh jalari bingung pikirku. iki piye Ayo koyo model. Diangkring. ora rumangsa
luar biasa iki Gapiro. Apa kuwi, Lek? Sarangiyo. Oh, kadek sithik to. Kan pengen belajar bahasa anu to jenenge Korea. Korea. Sopo Eh. ngerti sok aku jadi go internasional kak ya. Wajib berterima kasih karo Gapiro Karo musik Gapiro. pimpinane TTS TTS. Tantut Sutanto. Aku mbiyen ki nalika Mas Tantut ki wis luwaris aku jek mbeduki dhisik Mas. Betul. Gapiro tenan, sing tukang beduk dhisik aku. Angkatane Mas kleru, Tantut. angkatane kalah sikik kowe. Angkatane kalah dhisik karo Mas Tantut. Oh ning yo Nggih. wong kabeh iki duwe skill lan duwe nganu dhewe-dhewe to. Nggih. Ora iso bledos lho. Mbok coblos ki piye? Sinden turah duit ki dodo bareng dikoki mas-masan ya, Mas. Wih Mas kok semprot. Dodo kok isine jarum pentul peniti. Supaya alah Meneng wis. Oh, Lha ra dipeninteni iso pindah ning geger kok kuwi. aku senengku Susu karo kok sapa? senengku karo cah loro ki totalitas. Heeh, ya. Dadi ora mung macak wedok tok ning totalitas yo demes yo luwes. Wani wirang. Jane ngene ya nek dibilang pengorbanan lho janipun. Pengorbanan ndi? Laki-laki dandan perempuan. Wong paribasa nek nganggo singlet wis sumuke ra umum. Betul. Ini nyun sewu nganggo payudara pasangan, nganggo iki pasangan cuk nganggo iki double papat lho, Pak. Iki subal bokonge 3. Apa ora sumuk senep ngono kae. Lho, berarti nyun sewu, istri panjenengan, pasangan panjenengan nek dandan rodok kesuwen ampun mang paido. Kula wong lanang rasake dadi wong wedok 3 jam kaya petang jam rekasane kaya ngene endah istri panjenengan pasangan panjenengan luar biasa fisike batine pikirane wong wedok ki tikel 18 kanggo turmat wong lanang. Betul. Lanang to gake. Heeh. Nek ngono kudu dimaturnuwuni wong wedok iki. Mula aku le memperjuangkan cah loro ki tak geret ning acaraku TVRI tenanan. Lah iya. Matur nuwun. Dadi ora kae ora mung sekedar dadan wedok nih ya punya skill, punya kemampuan. Heeh, iya. Wah, mula kuwi. timbangane sing dadan lanang ning metu jedul wedok ya percuma. Betul, ya segenah sisan sing ngono. Kaya iki, Pak. mending kaya kothok ogrok loro iki. Kok patok anggrak lho. Lah ya, nek dalange kilap bareng ra iso nyuli bojone ya ra, Mas. Betul. Lah nyulinge wangi nyambut gawe ngamping-ngampingi ngono lho Betul jenenge. ki dalang iki kerep kilap. Ora- Damping ngono. Ya Mas ya, tak belani pokoke. Embuh. Lho iki tak belani kok empuk. Gilirane sapa, Pak? Ya kuwi nang loro kuwi. Oh, no. Iki adik-adik iki. Adik-adik. Nduk Warma Ayo. karo Nduk Dwi. Aja main game kowe. Ya nak, ngatekno. Nang kene iki nyambut gawe main game. Yo, asik bersama Gapiro Budaya. Oke, musiknya Indonesia. Oke, oke. Oh. Hoppa, yo. Asik asik. Para hadirin yang berbahaya. Bahagia. Enak MC tau kleru ngono kuwi lho. Wah karepe menggebu-gebu para hadirin yang berbahaya. Waduh jan. Ayo kuwi suwe ra piye ngono kuwi. Iya. Dek, Nggih. Nah. nak manut ta Pak D kan apa kuwi kan? Pak Desukimen. Iki mau lek urung krungu suarane pada saat bawa. Oh ya. Lah iya. Nah, saurunge lagu dibawane Bawa sithik. Kowe dhisik. anak kowe Mas Tantut lho kudu iso bawa. Ayo. Ayo bawa, aja mirang-mirangke budhe lho. Iya. Klaten lho nok iki nok. Ude. Bude kok kalau menjinge sakmono gedene. Oh alah min. Bawa apa ora ketang sithik ngono. Nah, gen ketok suarane asli. Mergo lek ketutup karo musik sok kalau masa ora cetha suarane asline. Ya. Aja wedi kleru. Heeh. Amping-ampingi nok. Amping-ampingi gedhet apa piye? Ya, Ayo, coba Nak. kanyang apa lagune? Sing loro-lorone padha iso nyawiji. Apa? Bawa asmat ngono? Mijil? Mijil. Oh iya. Mijil. Ya. Melati Rinunci. Wah iya iya. Gentenan ya, gentenan ya. Ya. Sri, gentenan Sri. Warma kok Sri. Sri ki mbokku. Sri Ruyanti Karwet. Sopo? Ibuke Apri. Sapa jenenge? Ibu Sri Rianti Karwet. Karwet. Mbokku cek londo kok. Sapa? Londo blasteran Jepang. Siapa jenenge? Pai.
Paikem, Mbok. Mbok Paikem ini ya tetap pundi-pundi. Kuwi surgaku kok wong tuaku kok. Bapakmu. Sang apa? Sang Adi. Sang Adi. Ayo nak gage nak. Jan, pamerke. Nganggo mesem ya nak, aja mencucu ya nak. Iki bahasa visualnya ya penting. Nggih, Bude. Aku jak mencanakan cantik di usia paruh baya lho. Nek cantik di usia muda biasa. Ning piye terlihat smart, cantik, energik di usia paruh baya. Lho. Paruh buaya. Gen garwane iki nyawang tetep resep. Oh iya. Biasane kan nek usia Garwane kowe iki ndek bojo. Bojomu ki terus bangsane apa? Bojone wong lho tak openi. Kuwi wong lanang sing kilap sapa? Ora kilap, kono sing tak bayar. Ayo nduk. Ayo. Tak bayar karyanya nggo ngiringi aku ngono lho. Tuh. Perkara kono menginginkan yang lain, yuk aku tawarkan. Ayo nak. Dah. Heeh. Perawatannya penting ya. Pripun? Perawatan. Oh penting toh. Temate wong wedok-wedok lho. Nggih, aja nglembrek. Heeh. Niku anu perawatane mboten krim pemutih kok. Apa? Perawatane salep 88 kok niku. Oh, kuwi kadang kan wong wedok ki nyen sewu, tidak percaya diri. Aku umur yang mene, aku umurku sakmene, aku sak anak telu ngeten-ngeten kadang kan tidak percaya diri karena cantik itu berawal dari dalam. Luarnya itu bonus. Lah inner beauty kalau luarnya itu bonus. Tong wong kekeluargaan Mbak Mimin Mbak Apri. Sok kalau mosok mengalami kejenuhan iki mesti. Nggih, aku karo bojoku ya ngono. Sok kadang jenuh. Jenuh ngono kan nyawang bojo terus aku ya duwe cara. Pripun? Bu, aku pengen anu kencan karo cah SMA. Nesu iki. Karepku ki kowe tak tukokne seragam SMA, tak pethuk. Lah, tekan ngomah ki seragame jek dinggo. Kan cah SMA pisan, mung seragam. Kan anu ketok banget anu perasaane seulang-ulang. Iya, ngono. Iki sagite wong jiri. Dadi wong SMA ki bojone kok nyandang SMA. SMA. Terus tregal-tregel kaya SMA rambut ekor kuda. Heeh. Lah ya dhek metu ke sekolahan ngono, mbok sekolahan sapa aku ngepit tak pethuk ngono. Lah darake cah. Oh, Kale dan Ratno. Kopo? Ratna. Oh ya Ratna kok Ratno. Heeh. Ya. Ayo Dok, nembangun Dok saya. Suatu penyikapan yang luar biasa. Ya. Apik nu lho, wah jan. Kaya ngono ra boket sore. Ya apik-apik ora ngaget-ngageti wong to. Iya. Ini sindene nggih sae, sindenane becek. Heeh. Mung riyen tasih rada isinan, sakniki ajar kentil nduk, soalnya komunikasi ki yo penting kula ngoten. Rungokno mbahmu kan ninggal weling kuwi. Kok Raroncen. Iya. Ya genti. Apa Nduk Warma? Warma. Iki putra dalang menika. Putra sinten? Mas Nardo. Nardo. Wah, lho. Nardo to? nggih. Wah. Pripun? Ya wis pengalaman karo bapakmu aku. Heeh. Ya berarti ki biasa cilik mriki. Nggih, triting niku. Iya, lah aku wis kenal ke cilik iki cilikane sing nyawiki aku. Lah napa sari ajeng jenengan cawiki. Ya nek kono gelem ra apa. Anu kula wakili mawon. Halah. Ya aku jenenge wong aku lho, aku pahlawan lho. Wong do wegah tak wakili kowe dadi anu. Terus Mas Kakak mbok kon mawi kowe. Lah kan peleka penderita ora masalah to. Terus Kakak tandi ding. Kula ki dikorbanke ra apa-apa kanggo kanca-kanca demi kemaslahatan bersama kula dikorbanke ra apa-apa. Kalau korban iki karo tukang ngethuk lho. Nyawiki kowe iki malah kaya sapi. Wah, Diperes susune. ayo. Ayo. Biar Bang. Bang. Warma. Anu diulang ya, Pak. Iya diulang ora apa-apa. Keselak niki. Butuh napas buatan ra.
Alah, Boten. Oh ya wis. mambu mbakku. Mula nek wong wedok wis sinden utamane kuwi nek pengin suarane awet, Pripun? dua harus disingkiri. Apa ki? Siji aja kakean gorengan, loro Nggih. aja kakean lanangan. Dadi Oh, ngoten. Nggih. Teoritis. ya, Alon sabar. ya Alan. Les, gedere si Bader les. Among dadi impen. Budemen kayak kon nyontoni, ayo tang. Nano nenong. Kudu semeleh ya, no. Iya, Kadang salah soalnya ini. nek kita ra semeleh ki swara apik dadi grogi. Ya arti salah ning ndi? Nyun sewu nggih burini mboten ate gesuk kula menika kumalungkung mboten nggih. Ya dosen to aku nek jadi ra ngalahno rek ya nyun sewu sik kon dandarani ini. Kowe anggere randang nyoro tak bacok tenan iki. Diteni kene sak pengen krungu kok. Apa kasa? Lek kakak ngomong ae ra lek ndang kok senengane kok. Nek ngantek kredibilitas iso hancur malam ini mergo kowe lho, Pri. Kredit apa to? Ya manci. Dengaren. Pepuntone pantas tiga Rodok jeliring ning ketutup karo atraksi. Iya, iya. Kuwi mau Terus sing diarani cengkok. Cengkok napa kok? Kalau menjing muntir ya. Jadi kita alihkan, kita harus cerdas. Kan tidak selalu suara kita itu pas dilalah pas maksimal. Kadang kekeselen laden bojo ngurus omah anu kadang kalau Bojo. Sing kalu wis apa? Ya wong mendem-mendem to. aku kan pengen ini loh Mas, sukses karir, sukses rumah tangga, sukses keluarga. Betul. Kadang-kadang kan karirnya atau melonjak, tapi kadang-kadang anak terbengkalai. Loh, bojo ra diurus, ora srawung tangga. Iki jane sinjen apa naib to? Karena kita kan makhluk sosial, dari lahir sampai kita mati pasti membutuhkan tangga teparo kanca kiwa tengen. Ya, ning apik masuk akal. Ngene suara lanang ya iso ngene. Iso no. Dasa. Yo. Pepuntone. Tesik. Dem sik dem. Kok jegok iki piye? Pepuntone pantas tiga Wah, suarane kaya ki dalang sar lair. Iya. Mas Mas. Dadi padake aku mesake masalah ya. Lah, Sik. Kode. Sik yen iki mau suara lanang wis trep. Kowe Pri, ayo Pri. Rasa sok cantik pamerno suaramu lanang. Gon iki mau, gon iki mau, larik iki mau. Yo, petonmu bogem pamerke. Lah kan le sunat ning bogem ngono. Ora dadi. Ora dadi to. lah ilang. Pepuntone pantes diku lei Adar sejatine wujud. Kaya dalang ki mujair. Juahir. Ki Mujair. juahir. Oh. Ki dalang-dalang Klaten ngapik to ya, Ces. Sungkem kula kunjuk Nggih, dalang-dalang Klaten. jos-jos Klaten. Eh. Ayo Dok, tutupna Dok. Ya. Ayo nak Duwi, ayo duwi. Angger duwi ki kok jenenge duwi kok suarane mesti apik. Alah, golek aman. Manis Ingkang ingkang mawe wuyo dites suarane elok kabeh, hebat kabeh lah. Iki lagune Campur Sari. Monggo, Mbak. Duwi karo Mbak Arama. Warma. Lagune apa? Sing Campur Sari gayeng ngono. Loro ati dua. Loro ati. Loro ati dua? Nggih. Oke. Nah, ya.
Udu kuwi Itu jalur. diaturke Mas Ngadinu Pondok Ungu Permai ing wonten Jakarta. Nggih. Kawan kanca dalang Ki Jumawan saking Jember tasik monitor Kangko. Terima kasih matur sembah nuwun. Nggih, ya. Kaya ngapa? Yo. Iki saka Hong Kong utawa Cina. Mbak Sumi utawa Bu Sumi nyimak Pak Da. Nggih. Pak Dalang karepe Mas Giono Siwalan, salam kagem sedaya dulur pamirsa ingkang sampun rawuh wonten ing channel Dwija Laras Indonesia. Sugeng kamirsani matur sembah nuwun. Ya, yuk kaya ngapa? Ayo campur saren, campur saren. Campur sarian. Berarti gamelane nderek niki. Gamelane nderek. Ya. Seragenan. Wo, seragenan. Oh nggih, tetep musike ya tetep melu. Yo. Yuk kaya ngapa? Mas Guru, yuk keplak kendang ini. Dwija Laras Indonesia. Paris Sugiono saking Surabaya memantau, terima kasih. Terima kasih, Nduk. Duwi karo Nduk Wama. Ya. Tasih wonten setunggal pamundhut saka dulur kula lanang Mas Agung Bakar. Nggih. Nyul lagong cara Banyuwangenan. Cocok. Cocok. Mergo Indonesia iki kaya dengan budaya, mau wis cara Banyumas, cara Sragenan, terus iki diplayok ning etan cara Banyuwangenan. Sing tak aturi nembang sapa kuwi Dita, terus Birgita kelawan Budwi Kurniawati. Wah. Tri juga. Banyuwangi, Tulungagung, Blitar. Blitar. Oh Kediri. Oh Kediri, Birgita ki Kediri. Yo, jumeneng monggo ibu-ibu Waranggana. Sing jogete Mbak Mimin karo Mbak Apri. Cocok.
Bebek-bebekan. Ya. Ayo bebek-bebekan. Coba kayak apa? Ya. Bebek kena, kutuk kena, meri kena. Ya. Iya suara genone ning dhuwur, sing joget ning ngisor engko oyak-oyakan karo Mas Gareng. Sama yang joget. Kok kaya kurang gawean kok ngene kok doyak iki. Masih dadi pitik ngono lho. Iki pitik jago kae loro ki babon. Sampean jalune, Mas. Oh iya iya iya. Aku wedokane. Iki pitik kampung kowe telekun. Mangga Budwi. Ya, Budwi, Birgita terus Brigita kalian Mbak Dita. Dita Intawati, kembarane Lekmin. Banyuwangi, Kediri, Blitar. ya. Ya coba digarap cara bangunan kanca-kanca duwe jelaras Indonesia. Ora entuk padang-padang lagi bubare. Ya, selak gruduk ngulon kabeh. Ya, ya. Coba kaya mbak yuk Banyuwangenan gerajakan Banyuwangi. Wah ya. Ya coba kaya mbak yuk dados Mas Guru yuk. Arya Sena ingkang wonten ing Taiwan. Sir-siriana gandeng asli Yuk, gas. Raina
Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Api, Mas Gareng. Kan konco-konco Gapero Musik Budaya, terima kasih atas bantuannya. Moga-moga kapan-kapan ketemu nah ya Mas. Salam go bosmu ya. Nah, sehat selalu nggih. Pun setengah papat Mas Gareng, kula tak ngerampungke lakon pinanggih mbenjang dalu. Nah, Mbak Mimin, Mbak Apri, bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Insya Allah kita semua diberikan umur panjang, kita bisa ketemu lagi. Amin. Saya tahun ngarep ana ing kene ulang tahun yang ketiga iso gabung meneh kawan panjenengane Bapak Dr. Ade Supandi SE MAP sakeluarga ya. Terima kasih sembah nuwun Bapak Ade sekalian Bu Endah, mugi panjang yuswa, rezeki berkah barokah. Amin. Semboyane panjenengan tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati. Yo, barang Mas, barang ya, yo barang ya. Ngabyantara nderekke Ndara Janaka tindak ning negara Giri Bajra golek tumbaling sesaji Arajasaya. Nyata larata saking godha gurukula yen tanamutu sang Sri ing Arjuna wonten pangandika ing ngadhawuh Kaka Prabu Werkudara tresna ra kanggana dawuh mapa sing ana pangarepanipun Kakang iki sing diarani Gunung Sityaka. Iki perbatasan utawa tapal wates negara Giri Bajra. Lamun pun Kakang Lawan Siadi nglumpati gunung iki tegese pun Kakang Lawan Siadi ngambah bumi Giri Bajra. Ngono. Iya, Werkudara. Arjuna wonten dawuh ana pepetan bunder kepleng ana ndhuwure gunung Sityaka iki wewek sumurup inggih ngetos panan tiban ana wanastromen bedah tambur Kyai Gurnita kae. Tatkala narapa Kresna tantula sanyakra ring Resi Jahnawi Sota ing Kaka Prabu piye Arjuna kenging menapa tambur Kyai Gurnita dipun bedah
Jalaran nek nganti Kiai Gurnita kae ora bedah kae muni dhewe merga dumadi saka kulite Ratu Giribajra. Wong tuane Jarasandha. Ya saka angkaraning Sang Jarasandha bapake dipateni kulit dibeset dinggih tambur kae. Cariyosipun kados pundi kok ngantos dados mekaten. Sok tak setelne videone dhewe. Ya. Mergo lek diceritakne dawa banget iki. Wis taken dawuh. Ayo, Warekudara njangkah kang suku. Mlebu oneng wilayah negara Giribajra ditantang Ratu Giribajra Sang Angkara Murka. Tata Gati Wisaya Indriyaksasara Maruta ing wong gedhe dhuwur dudu wong Giribajra sapa kowe kambuh marang aku dutaning adil Warekudara ya Bratasena wah Prabu Jarasandha dina samangka aku wong Amarata. Kowe tekan kene sapa sing tok guling? Kowe. Sebabe dina samangka kowe gelem nguwari bandan Kang Sarta. Ngetokke saka pakunjaran Ratu 97 sing kok bakal kok dadekne tumbal apa ora? Yen kowe ora gelem ngluwari bandane Kang Sarta ngetokne saka pagunjaran Ratu 97 sing arep tok pateni kabeh. Kowe bakal adep-adepan lawan Warekudara. Wah, kowe rene sulung mlebu keni kutuk marani sunduk. Dina samangka sawangen kadigdayanku maju para ngarsa.
Ayo. Yo. Yo. Hey. Prakodara. Apa? Kowe ngerti ora? Nek si Jara Sandha kae duwene kadigdayan, ya tak dugang tak tibani kuku Pancanaka. Ora dirasakne. Kowe ngerti ora sebabe apa kok duwene kadigdayan tirantah mendhat Jirara Menter? Sebabe apa? Kowe ora ngerti? Ora ngerti. Aku apa urung crita? Durung. Walah sing salah aku nek ngono. Wah. Perkara apa? Kae laire biyen ki ora normal. Sesar. Ora. Iso sesar iki lho ora. Sing dikarepe ora normal, laire iki separo-separo. Mergo bapakne Jara Sandha duwe bojo loro. Ngono. Ya. Dadi laire separo-separo ora kesinengan urip. Sigar dadi loro. Awake Jara Sandha dadi lan patine. Ya. Ayo. Noyah nayuh Baskara titi mangsa Sang Jara Sandha wis kena pengapesane tangan tengen sineblaken nengen tangan kiwa diseblake ngiwa dening Sang Werkudara sakara sigar brak Sang Jara Sandha atu angkara murka sirna